Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam karayon. Bapak filsuf modern sing asmane René Descartes kuwi duwe pinemu. Mangu-mangu, ragu-ragu, gelem gawe pitakonan, ora langsung gampang percaya. Kuwi mula bukane kawicaksanan, mula bukane kearifan. Falsafah Jawa aja gumunan, aja ketunan, aja kagetan, aja aleman kuwi sejatine uga negesake yen wong Jawa kuwi ora oleh gampang percaya, ora oleh gampang gumunan, lan ora oleh gampang kagetan marang kahanan. Kudu lantip. Ing tembang micil awake dhewe nalika cilik menawa nate digudang, kudu anteng jat nika ing budi. Ruro sarta wasis samubarangipun. Iki ngemu teges yen awake dhewe iki digadang-gadang dadi wong sing wasis, ben dadi wong sing ora gumunan. Nah, ben ora gumunan awake dhewe iki ya kudu duwe keprigelan. Keprigelan apa sing awake dhewe butuhake? Yaiku keprigelan kanggo takon. Takon bab apa wae. Yen awake dhewe pengen filosofis, mula rumus dasare ya kuwi mangu-mangu, ragu-ragu. Takonke apa wae sing saiki wis sampean percayani minangka bebener. Durung mesti sing sampean anggap bener kuwi bener, lan durung mesti sing sampean anggap salah kuwi salah. Iki penting kanggo awake dhewe utamane ing jaman informasi sing bludak iki. Jaman nalika sing bener kadang dianggap salah, lan sing salah kadang dianggap bener. Bener lan salah bedane tipis lan ora jelas. Angger dina awake dhewe disuguhi akeh informasi. Lan informasi kuwi mesti wae wis di-framing dening sing menehi informasi, sing gawe informasi, mbuh kuwi rupa caption lewat judul utawa lewat narasine. Lan nemene maneh awake dhewe iki cenderung goleki informasi sing awake dhewe senengi. Misal awake dhewe seneng karo calon presiden sing jenenge A, mula awake dhewe bakal nampa berita-berita apik babagan si A, lan nolak berita-berita elek babagan si A. Nalika si A kuwi duwe rival si B, mula banjur sawalike awake dhewe bakal gething karo si B, bakal seneng nampa berita-berita elek babagan si B lan ora seneng nampa berita-berita apik babagan si B. Kan koyo ngono. Iki jenenge a priori. A priori kuwi yaiku definisine kawruh sing durung ketemu pengalaman. Kawruh sing durung dibuktekake kasunyatane. Mula sifate dadi asumsi. Yen awake dhewe nyekel kenceng kawruh sing durung diuji kasunyatane iki, mula awake dhewe bakal ora iso wicaksana, ora iso arif. Mulane Descartes mau ngajari awake dhewe metode sing jenenge method of doubt utawa metode keraguan. Sing isine yaiku doubt is the origin of freedom. Ragu kuwi mula bukane merdika. Carane piye? Carane ya kuwi kanthi resik-resik pikiran. Resik-resik pikiran kuwi levele luwih jero timbang mung nyaring berita. Nek nyaring berita kuwi akeh tunggale, akeh wong sing iso. Ning nek resik-resik pikiran kuwi luwih angel. Dadi iki dudu soal nampa berita sing apik lan nolak berita hoax, dudu. Mergo sing sampean anggap apik kuwi durung mesti apik, lan sing sampean anggap hoax kuwi durung mesti hoax. Dadi ya kudu dinetralno dhisik. Diselehno kabeh dhisik. Apa sing mampir ning pikiran, sing ketok mata, lan sing awake dhewe rungokno kuwi kudu ora dipercaya dhisik. Istilah inteleke skeptis. Descartes menehi tulodo ya kuwi apel sak keranjang. Gampangane ngene. Yen sampean nggawa sak keranjang apel, arep sampean wenehno marang tuane sampean, lan sampean ora pengin ana apel sing bosok ing keranjang kuwi, mula sampean kudu nyortir apel saka keranjang kuwi. Apele kudu disortir mergo apel sing bosok kuwi iso nular ning apel liyane. Mergo cacahe akeh lan tumpuk-tumpukan, sampean ra iso mung ndeleng saka njabane tok. Mulane kabeh apel ya kudu ditokno dhisik, disok dhisik nembe dicumputi siji-siji. Sing apik dilebokno maneh ning keranjang lan sing elek dibuak. Kanthi cara ngono, wong sing durung filosofis iso ngawiti pikiran sehate. Sebab ket awake dhewe cilik nganti gedhe, nganti tuwa ngene iki mesine wis akeh disuguhi pandangan-pandangan lan pikiran-pikiran sing wis dianggap bener lan sing wis dianggap keliru.
Contone, yen sampean ditakoni gurune sampean, pikiran sing ana jero pikiranmu kuwi bener kabeh apa ana sing ora bener? Sampean mesti bakal jawab, nggih mboten, Pak. Mesti mawon wonten setunggal kalih sing leres lan wonten setunggal kalih sing kelentu. Tegese nek sampean wis iso jawab ngono berarti sampean isih waras. Lan proses iki iso diawiti. Iso dilanjut. Nek sampean ngomong, "Enggak, Pak, mesti bener kabeh ya," sepurane. Dadi apa? Ya kaya apel kuwi mau. Dibongkar kabeh dhisik, nembe diuji siji-siji. Mung kanggo iso ngene iki ancene ya kudu kendel, kudu lantip lan wani ndobrak zona nyaman. Mergo rata-rata wong biasane males mikir lan wis ditaleni dening bebener sing wis dianggep pepesten ing uripe. Sing diuji ora mung sing mung sampean anggap salah tok, sing sampean anggap bener uga perlu diuji. Mulane nek ning Islam syahadat tauhid kuwi asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Bahasa Indonesiane ngono. Tiada Tuhan dhisik, diselehno dhisik, disuwungno dhisik, diuji dhisik nembe ilallah. La ilaha nembe ilallah. Kejaba mung Allah tok. Nembe iso nyekseni. Jadi nyekseni bersaksi dudu percaya. Ukurane kan asyhadu, aku bersaksi dudu aku percaya. Awake dhewe iki iso bersaksi yen awake dhewe wis gelem nguji asumsi-asumsi mau lewat akal pikiran sing wis awake dhewe duweni. Dadi emang yo kon bersaksi dudu kon percaya. Levele luwih jero. Mula kanggo ngawiti iki carane piye sing pisanan yo awit ngulinakake takon. Takon masalah-masalah sing sepele gak apa-apa. Takonke wae marang sampean dhewe, marang awake dhewe, kenapa ana awan lan bengi? Kenapa aku ana ning kene? Aku iki sapa? Kenapa kucing sikile papat? Kenapa wetengku kok muni nek pas wayahe mangan, nek pas luwe? Kenapa kok aku kangen nek pas adoh karo dekne? Gak apa-apa, ketoke lucu ning ancen perlu sampean takokke ya takokke wae. Awit sing abot kaya to mau. Kenapa aku kudu nyembah? Pangeran kuwi ana apa ora? Kenapa aku kudu salat? Kenapa aku kudu kerja? Nganti sing enteng, kenapa nek kakean mangan kok malah ngantuk? Kudune kan berenergi. Bebas sampean takokke kabeh ra apa-apa. Ya diawiti saka sing gampang dhisik. Sawise takon banjur analisis. Kanggo sing tau nulis skripsi, jare saiki skripsi wis dihapus ya. Nah, kanggo sing wis tau nulis ing bab 4 kuwi ana sing jenenge pembahasan masalah. Jadi pitakonan lan masalah-masalah sing dirumusno ing bab 1 kuwi dionceki siji-siji. Variabel-variabele dikupas ing bab 4. Ya padha pitakonan sing sampean susun dhewe kuwi mau kudu sampean onceki siji-siji. Anjen ya kudu gelem mikir. Nanging ben analisise awake dhewe iki iso landhep lan pas, awake dhewe uga kudu nganggo metodologi sing pas. Nah, kadang kanggo iso ngerti ilmu ngene iki ya butuh guru. Metodologi kuwi penting. Contohnya arep bahas Candi Borobudur. Ya mestine luwih pas nganggo metodologi ilmu sejarah, antropologi lan ilmu sing nyambung kaya to arkeologi, linguistik, filsafat, psikologi lan sosiologi. Dudu nganggo metode ilmu ekonomi, matematika utawa biologi. Ya iso ae ning ya dadi kangelan. Iki kanggo gampangno awake dhewe ben iso nyedhaki bebener. Ben muter-mutere ora kaduan. Mergo nek kakean muter-muter mengko sampean gampang kesel lan dadi ora tutuk. Lah ben ora kekeselen sampean butuh kanca, butuh guru. Nek ning penelitian kuwi jenenge tinjauan pustaka. Referensi saka pengalamane wong liya utawa nek ning studi ilmiah ya kasil saka penelitian sing wis tau dilakoni. Teori-teori sing wis tau ana. Nah, aku insyaallah uga siap dadi kancane sampean. Kanggo ngancani sampean ing tembe mburi, insyaallah aku bakal luwih sering gawe video sing sifate pitakonan. Nerusake video-video liyane sing wis nate tak gawe ning segmen khusus Kok iso? Iki wis tak gawe playlist lan wis tak awiti ke tahun 2020. Kayata pitakonan kenapa regol Majapahit kuwi kok ana ning Pati? Kenapa wong biyen sekti ning kok isih dijajah? Apa ning Majapahit kuwi ana pocongan? Kenapa wong Jawa ora duwe jeneng marga? Piye kahanan Indonesia yen ora tau dijajah? Piye aturan cagar budaya lan sak panunggalane? Nanging topik-topik ing segmen iki mengko ora tak watesi ing sejarah lan filsafat tok, bebas. Masalah psikologi ya oleh sampean takonke. Pitakonan-pitakonan liyane kuwi ya contone
dinosaurus kuwi nyata apa ora sih? Apa sing nyebabno silit gatel? Kenapa kok akeh wong ilang ning Laut Kidul? Kenapa kok akeh wong sing wegah maca? Kenapa wong bodho biasane ngrasa luwih pinter? Bumi iki bentuke bulat, datar apa kotak? Ndok karo pitik kuwi dhisik endi lan sak panunggalane. Pitakonan-pitakonan kuwi bakal tak jawab ringkes ing sak video. Ya iso ringkes ya iso dawa, gumantung bahasane. Mesine sakwise nglewati proses analisis. Tujuannya apa? Ya ben awake dhewe kabeh iso duwe wawasan sing jembar. Neruske filsafat René Descartes ing wiwitan mau, ana istilah sing wis populer ing dunia filsafat sing menawa sampean durung mudeng maksude, sampean wis tau krungu ning urung mudeng maksude yaiku cogito ergo sum. I think therefore I am, utawa aku berpikir maka aku ada. Aku mikir mula aku iki ana. Iki kesimpulan. Kesimpulan iki diawiti saka keraguan mau. Descartes iki meragukan kabeh sing ana, sing wis dipercayani, sing ana ning pikirane, mbuh kuwi sing material utawa spiritual. Kabeh diselehno. Kabeh ora dheweke percayani dhisik. Kabeh iki ora pasti. Nalika wis mikir ngono, mula banjur dheweke tekan ing pok-poke, ing pondasine. Nalika kabeh iki wis diragokake lan nalika kabeh iki ora ana sing pasti, tibake jeh ana siji babagan sing mesti bener. Yaiku anane aku sing saiki lagi mikir. Saiki aku ana kuwi mesti bener. Aku sing lagi meragukan sesuatu, aku sing lagi mikir kuwi mesti ana. Nek ora ana ya ora mungkin aku iso mikir. Kabeh iso diragokake ning soal anane aku iki ora iso diragokake. Dadi liyane oleh ra ana, oleh sampean ragokake kasunyatane ning aku utawa sampean sing lagi mikir iki mesti nyata. Aku mikir berarti aku ana. Aku mikir mula aku ana. Aku berpikir maka aku ada. Jadi monggo siapno pitakonan-pitakonane sampean. Tulis kanthi apik ning komentar lan yen miturutku migunani kanggo wong akeh, aku bakal bahas kuwi ing video-video candake. Tak kira kuwi sik, matur nuwun gelem nyemak nganti pungkasan. Salam karahayon. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.